saben dina mung ngalamun. Apa? Oh dayun sing arep bawa iki. Sing arep bawa dayun. Coba tukang syutingnya sekali. Syuting apa mau Mas Gareng? Siapa? Sulati. Siapa? Ora. Lho aku mau apa lho kok? Coba. Ayo. Sini to, Mas. Sing aku Novi dudu aku. Mau lo ning mburi ngene. Piye? Mas, arep es ra? Arep, tapi Terus? sing dulang ku yo. Oh, Njaluk iki ditulang lekas. Ora ngerti kelakuane dayun-dayun anggere ketok nek penyanyi ya pancen ngono kuwi. Apa meneh penyanyi anyaran, Dik. Oh, rampung keterak dayun. Modus. Kandhani, yo coba Dik Novi. Oh, monggo nggih. Badhe kondur? Oh, nggih. Napa sampun wonten pasien? Oh, nggih. Oh, nggih. Monggo kasumanggaken. Ngangen marang yai. Sepisan malih katur keluarga maligi katur ingkang hamgugati samangke mbok bilih kepareng ngersakaken lelipur tembangan lumantar para kadang dari Vansa monggo kepareng nyaket dhumateng kula sakadang. Mumpung Kang Gareng rawuh, Mbak Anjas juga sudah siap dilengkapi rekan-rekan penyanyi yang lain. Monggo sepanjang kami bisa dan mampu sak sampripun pun suwun insyaallah mangke pun aturaken. Lanjut Dik Novi. Arep urip Sansaya suwe suarane sansaya mapan Kang Gareng. Sing wonge ya mapan, sing penting ki tetep mau menerima masukan. Ora karepe dhewe. Masukan. Iki kok malah dadi Oh, bodoh salah saran. paham. Kritik Kok dan malah saran. dadi salah saran. Pripun Mas Gareng? Saran kok. Masukan apa pengen dimasuki ya? Maksude Heeh. nek Pripun? pengen mapan kudu gelem ada pemasukan. Pemasukan contohnya? Nek kepengin mapan sing nembang Heeh. kudu kersa nampa masukan Masukan. apa wewarahe. Nah, ngono. Maksudnya kritik dan saran. Nah, mulane R sing cetok kritik aja kelitik lho ya. Kritik. Ora iki bocah kok pikirane wis ngeres banget to, Mas. Piye to? Cah saiki Oh, lin. lah iya to. Cah saiki ya. Masuk. Arep urip bebas ere sing cetha rengan Iki ya ana lho. Kancane dhewe ya bocah ya teko. apa Gur kon bebarengan ngene dibayar 10 juta ora gelem. Sinten Mas? Ana Sing di? Surati. bunga susah dilakoni. Kang Gareng, imbang ana katresnanku menika yasanipun sinten Kang Gareng? Nek ra kleru lho ya. Nggih. Iki apa Mas Jungkung apa Mas Tengkleng ngono. Mas Tengkleng. Ketoke ngono. Nggih. Ketok iki apa Mas Jungkung sing ngripta sing populerke Mas Tengkleng apa kepiye ngono aku lali ya. Nggih, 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 nggih. Aja ditekoni, kayak ancer-ancer wae bingung kok. Engko patah-patahan belok kiri. Wis enek wit ringin, enek derim kiri. Pas rondo. Oh sing kae Mas, sing langsung muni R yo. Dadi wangele ra mekakan. Sing paling ngeri ki yen takoni anake.
bengi-bengi pas ketemu peri takoni anake, "Pak, mau bengi memedine apa lho? Ra cilaka to?" Coba terus piye tak jawab. "Weh, anak medi wedok." Pinter ngenggokke. Ati apa? Apa kowe iki nyawang apa? Apa tega lan pun kakang ati kurang bisa lali langgam Jawi imbangono katresnanku ya. Buka kene apa mburi? Buka celuk kemawon Mas. Ya ndang nyeluk. Saben dina mangelamun Mongalamun jroning sepi sapi sampun sakadulu bawayanganku tukang mas sekeca lelenggahan mangke keparengan nyawijing laras lelipur campur sari Revansa Indonesia. Kira fokus tenan cah iki. Aku sik ditakoki di anjas yo Mas. Konfirmasi untuk besok. Mongko nimas katresnanku bebasane
Gangsal. Tutoke ya, Nak. Nggih. Mongko nimas katresnan